asor motor beberapa sita perkadang ingkang tumuju wonten pelataran Sendang Putih sinegah gandhokan Winurasita Narangaya wonten ing Patamanan Sari Kaputren Jenggala Dyah Kusumaning Ayu Sekartaji wontenipun Kadang Tumaruna samiya anggenipun ledang samiya gegojekan Yen Cinandra pindha aja dipleroki soae. Jenenge seneng kok
Bukori. Lan karo sapa? Iki lho karo Manepek. Aja pidulurku. Ora apa dulur ki lek wonge. Kuwi dulurku. Wis ngene. Kadang iki Gus saiki.
Minangkani Bapak Jumari. Pojokan ndi? Oh ning kene. Minangkani Bapak Jumari suwe ora ketemu. Wis rondolan. Parang salah isun, Pak.
Bibi saja. Nanti bagus
Loh, garwaku dibandingkan semua. Oh, Sariti. Sariti. Ya, rugu-rugu. Aduh. Sikilku sing mbok kursi. Aja dhuwur-dhuwur. Aku lekas wae teko alas gawa burung kakak tuwa lek ngenon tanganmu. Tak sikik ning buri. Gawe dolanan karo aku. Ora wis duwe manuk to. Tegese ning omahku lak duwe manuk to. Oh wis dipanggang. Oh. Matur nuwun ya. Kesuwun. Aku janjian karo sing jenenge Bibi Sari Jaya. Iki padu wae. Dancing. Kok malah ngejane iki lho. Mulai bioban. Oh, iki ketoke wis senior iki. Yo lek sing mepet kuwi modelane kaya Julia Perez kuwi aku meneng bae. Iki Juliane wis ora enek Perez tok. Yo piye Sar? Piye Sar? Yo sikilku sisih kiwa kaya gugah geleran. Ora sabraya-braya iki. Ora apa. Aja munggane sayakmu. Keparangake sautara kowe midhangetake. Gon kuwawan sabda kelawan garwaku ya diajeng Sekartaji Galuh Candra Kirana. Sing marake bunga sajroning atiku ya nyawang kowe kabeh. Kepara gon kula sayah tindak ing wajiban saka ilang kawan. Apa meneh nyawang pasuryamu ing ngagem busana sarwa ungu disawang saka kanduan kaya dene terong beculuk kakon nyemoni ungu. Aku iki bendaramu lho. Aku iki bendaramu tata kramamu. Oh, kowe engko tak Bang Ayu. Kaya ngene polahe saben dina. Muga-muga wae panjang umur. Sehat kabeh. Bene aku kelawan garwaku besok yen duwening putra utawa atmaja tak titipake kelawan kowe kabeh. Aku pitaya kowe iki kabeh wong apik. Ora-orane kowe bakal nindakake sing ora bener ana sajroning jempol. Santara niku.
Wong ayu garwanipun kakang Galuh Candra Kira ya sekawaji. Kalengganipun kakang lagi wae nampa duta saka guru ya kang wis miwulan wuruk marang pun kakang ya Resi Nirmaya. Saisining ngendika marang pun kakang Wimau kang supaya kabeh putra siswa ana ing pertapan Sendang Putih kang supaya sowan nggoning Bapa Guru Resi Nirmaya iki mau kang bakal medharke sabda. Bobote aku iki dadi sesembahan ing jebul mati. Pakaryanku kuwi akeh wae. Paribasan siji rampung siji wis ngenteni. Paribasan wengi rampung sesuk isuk pun kakang kudu ndake wajib. Yen topun kakang kuwi gawe lara ning atining Bapa Guru jel apa wae kang wis diwarake marang kakang bebasan gagar wigar tanpa guna ngestokake dawuh Bapa Guru kuwi paribasan dawuh pendhita ya dawuh dewa piwales Ginandar Basuki Rahayu aku selamat kabeh wae yo selamat. Sing tak jaluk aku njaluk iki panglaku sauntara rasuwe mengko yen saparipurnaning apa kang dadi wigati wis maringi aku ora bakal kabeh ning diwali aku madita-dita bakal kundur ana ing Prabu Jodinawi saestu lho Kang iki iki paling sing duweni rasa kaya mangkono to wong ayu. Piye Ban? Ora mbok tuturi to karo aku. Omah-omah ya wis antara kapara rada suwe. Paribasan manten anyar kuwi wis eneh rong sasi. Apa isih duweni cemburu iki lho? Yen netra kuwi nyawang sing ayu kuwi ora sengaja. Kala-kala ning ngarepku, kala-kala ning andengku. Kala singgol tangan, singgol sikil ora tak gawe. Ora wong ayu. Menungso kuwi lapapane lena apes. Umpamane pun aku kuwi lena, aku yo gatil ingin ngilingi yen to ning omah wis duweni garwa. Ngono. Ora kaya bojoku. Aku ini cetuk bojoku mancing. Njur anak bocah wedok malah dijagongi. Iya malah dipancing bocah. Syuk. Iya. Mulane duwe kanca kuwi kaya Pak Turi. Wonge apik jujur. Ning wong wedok ora neko-neko. Ora kaya Bukori. Waduh, sok ekspektasi adoh.
ngono. Wis kowe tak elingke cukup ya. Tinimbang bodomu teh. Nggih. Ya wis cukup. Lakasono semene wae. Aja sing sebelane kemah. Pirang juta iso. Kowe Setorok pirang juta. Bus. Kowe iki nyelanku sapa weh? Lho. Weh. Sari. Panjenengane kok santen lho. Panjenengane malah damel petenan. Niki boten kenging niki. Sari. Ini Sari elingno kancamu. Hah? Ini. Jenengmu lah ini iki Sari. Mas 27 juta kula. 27 juta. 27 yuto kanggo bandani buku. Wis ora prayoga. Ora apa-apa, Mas. Rapopo. Ikhlas wae kanggo amalmu besok sowan ngerso pangayunan. Ya. Lho, ngerti. Kongkon sedakone. Sedekah. Wis mbok trimo ning Nah, kono. ini tak tinggal sauntara ragil kuning. Terus pundi Kang Mas? Aku titipne Kang Boku. Pun Kakang bakal sowan para ngerso kepokokan. Ya. Tunggu